gendinge blandong. Blandong ki iramane tayub. Tayuban. Toyiba. Bagus. Toyiba iku bagus ya. Nah, tayuban tayub nek wong Jawa ditata ben guyub. Nek cah cilik-cilik do ra seneng gending tayub. Gendinge apa? Senengane lagune Mbak Uut. Apa itu? Saya si putri setan panggung. Sinden panggung. Datang kemari menurut panggilan Anda. Ule-ule yu ule. Ola-ole lah, ule-ule untukmu ngono. Pak Lurah anake berah. Bang Mandor, Katoke kombor. penonton Saya diperkosa. sama Joko. Gawene nyolong telo. Ono. Lagu. Halo. Ngene lho, Apa le sing lagi terkenal kuwi? lagune Cinta Tak Terpisahkan. Iso kowe? Lho. Sing repe kae. Repe. Iki nggonku aja nggo dolanan. Sing wong wedok ning ngene. Aku mau gedene sak kenthongan. Hedian. Kowe iki iso lagu Cinta Tak Terpisahkan apa ora kok? Kowe ra sing Goblokmu. Tresno iki dudu mung dolanan. Kabeh mau amarga kahanan. Lha apa tek nggonku iki aja nggo dolanan. Aku wedi gedene sak kenthong. Hedian. tiba kowe nyanyi apa Cocak Rawa? Iso kowe. Lagu Cocak Rawa sing ngene iki lho. Piye mau? Ku coba melempar manggis lur. Ngomong. Aku mau kowe dhewe sing iso. Kowe iso? Ala ora iso kowe? Ala iso. Ora iso. Ora iso. Wong kowe cacile ya ora iso, nek aku ya iso delok go kepenake ngene. Ora iso. Mau kowe go kepenake. Wong sing kowe kok. Ku coba melempar manggis. Manggisku lempar manggaku dapat. Ku coba melamar gadis. Gadisku lamar. Jandane minggat. Alah. Jandaku dapat. Jaman edan. Wong tuwa ora katokan. Tak jeblok modal kowe. Wong tuwa rabi perawan. Lah ya oleh ra katokan ku perkara rabi prawan ora kau berkatokan kok. Prawane Yen bengi nangis wae amarga wedi karo katoke. karo manuke. Manuke dikatoki ben ra nakal. Karo manuke. Manuke mara tuwa. Goblok lu kok. Manuke Cocak Rawa. Cocak Rawa ku sing duwe mara tuwa ngono. Cocak Rawa. Atuwa buntute. Buntute Sing akeh wulune. barang digoyang Ser metu anake. metu anake untumu pucet ngono. Bareng digoyang ser adu enake. Lah ya bareng kenaken anake terus metu. Metu teko ngomah arep sekolah, mergo bocah-bocah sekolah iki rak wayahe tes ngono. Nek saire ganti ae aja nganggo manuk, Nganggo apa? digenti ula. Mundak metu anake metu nganggo ula ae. Kowe sing nyalahi. Ulane ula dumung. Ula dumung nangis
iso lumbung. Ana calanang atine lagi bingung. Tangane gaya-gaya nyekeli irung. Isa ya. Kudu iso lho ya. Kecil. Ulane ula lempe. Ula lempe mene wit jambe. Ana calanang kok mlaku dhewe. Tangane gaya-gaya elus-elus lambe. Isa ya. Isa. Dadi kok irung mengisor. Kok dhuwur rong mengisor. Nah, mengisor kudu iso lho ya. Iso. Ulane ula sawa. Ula sawa nang isor kloso. Ana calanang atine nelongso. Tangane gaya-gaya elus-elus dodo. Kok dhuwur mengisor. Isa lho ya. Isa. Ulane ula diwel. Ula diwel nang isor dugel. Ana calanang atine mangkel. Tangane gaya-gaya uwe udel. Kudu iso lho ya mengisor. Wis ra iso awas kowe. Kecil. Ulane ula luwuk. Liyane ula luwuk. Ora enek iki kare ula luwuk kudu wani nyekel kowe. Liyane ula luwuk. Ora ana. Iku ula luwuk. Heeh. Ula luwuk mrambat we jeruk. Ana calanang kok tengah-tengok. Tangane graya-graya ora sida nyekel. Lho kok ora sida nyekel. Marai Ula sawa nyekel dodo ula dhewe nyekel udel lho ula luwuk kok ora nyekeli piye? Marai kowe ula luwuk. Kowe sing nyalai Ya wani. mati kowe kok. Ulane ula diwel. Ula diwel kok kruntal-kruntel. Ana sajaka atine mangkel. Tangane graya-graya terus nyekel udel. Iki modial. Wah terasa nyekel jeblok kowe. Ulane ula luwuk. Ula luwuk mrambat we jeruk. Ana cacaka kok tingah-tingah. Tangane graya-graya terus nyekel bathuk. Ora umum kowe ah. Lho karamem apa? Wah mone kok irung lambe dodo udel bablas bathuk apa? Mbok kan mengisor. Ya kudu mengisar. Ya ora wani wong ngisor ana jalur helm kok. Mau nyekel Oleh nyekel bathuk senajan nom-noman senajan generasi penerus dhewekno melu mikirke negarane sing kahanane lagi ngene luwe-luwe sedelok kas arep duweni gawe sing kena darani pilihan presiden lan wakil presiden mula dekne melu mikir bathuke dipenek muga-muga jalane pemilihan umum pemilihan kuwi bisa lancar lan bisa sukses ngono mulane masyarakat dielingke yen milih kudune sing ati-ati mergo milihe kliwat kleru 5 menit rekasane 5 tahun. ngono ya. Heeh. Sakno hati-hati. Nah, ki awak dhewe melu mangayu bagya panjenengane Bapak sapa ki? Pak Lanang. Cangene ra njaluk ditekek. Lah ya padak lanang. Asmane. Lah kok nek ora ngerti takon sing ngerti. Ngono ya aku ora ngerti tulung. Asmane sapa sing kagungan kersa iki? Kowe takok sapa? Takok kowe. Lah aku dhewe ora roh. Ulane. Lah mulane ngibur tamu undangan ben do seneng atine ngono gaweke drama sing apik sing lagi ngetren pas dina Minggu misteri Gunung Merapi. Asik. Aku dadi Lindu Aji, aku Basir. Loh, kowe goblok kowe basire kowe sing bodhi. Wah aku sing lindo. Ya ngono cae. Sinetron saka luar negeri. Luar negeri Nganggo apa? nganggo ri. Moh aku mang nganggo ri klegen kok. Lho iki ku mangan tak bajeng sampe nganggo klegen. Saka luar negeri ku lho. Kerasakti. Heeh. Aku dadi Sun Gokong, Aku Patke. ya. Patkai apa? Siluman babi. Lah, aku dadi suluman babilah. Ngono ana cah wedok ayu kupingku iso. Babi iki manggone nek gopakan gak tau adus gawene dirubung laler. Nek kowe mangan panganan, panganane dirubung laler mbok pangan. Kowe iso kena penyakit jeber.
Jeber matamu ngono. Muntaber jeber. Ngono iku. Lah piye apa gawe drama? Drama mbok karo anak. Nah, kowe anakku, aku mboke, aku kan sing ayu. Ora iso. Wah, kowe nek ngono persis ceblokan Margorjo. Mboke aku, anake kowe. Didelok wong kene umum, mbok umumke umum. Piye? Anake semene gedene tek mboke mok sak ipet ngene. Kowe goblok maune aku ya sak kowe bareng ngetokno kowe to gembes ngono. Goblok kowe. Lah mbok karo anak aku dadi anakmu dadi apa? Kowe dadi unyil, aku dadi mboke unyil. Carane unyil ku piye? kowe engko mlebu sik. Heeh. Engko nek gamelan muni nene nono nano gamelan mandek kowe metu. Ngono. Aku mlebu sik. Nah iki jalukane sudir iki. Ya tak mlebu sik, aku tak mlebu. Kok sik aja kesusu. Kowe mboke ya action sik. Ayo le. Sika. Oh, bocah saeton kowe ku. Alah kowe metu anggere gamelan mandek. Unyile metu. Ngono. Nah, balian kowe balian. Kok emang ora kondo? Ora kandha untumu ngono. Balian. Balian. Balik meneh. Ini. Kowe ku unyil bar ketabrak motor apa piye kowe ku? Lah unyil piye ora tau roh unyil kok. Kowe durung tau dadi unyil. Urung arek. Gak ngerti. Tak warai. Unyil iku lambene cupet, tangane cekak, mlakune. Mlakune piye mlakune unyil? Unyil iku tangane cekak, lambene cupet. Iso. Ayo, Dik. Gobloke. Nek dunjang unyil kowe jawab dalem Bu. Dalem Bu sik aku sik. Engko sik. Tak undang Bu sik. Unyil. Engko sik. Ini nanane saiki. Saiki. Unyil. Saiki. Kowe kok tak jeblok to jar kowe kok. Dalem Bu ngono. Dalem Kok sik. Tak undang aku, nawe tak undang unyil terus dalem Bu. Unyil. dalem, Bu. Buantere lho. Unyil dari mana, Nak? Dari RI, Bu. Weh! Anak kurang aduan. Lah unyil ku kondi. Unyil kok LI. Unyil ku jadi cilik. Cilik. Kowe kondi unyil dari sekolah Bu ngono. Dari- Usik. Unyil, Dalem, Bu. kamu dari mana, Nak? Dari sekolah, Bu. Pulang sekolah jam berapa, Nak? Jam 12. Mengapa jam 3 sore kamu baru pulang? Saya main-main dengan teman-teman, Bu. Kamu main-main dengan teman-teman. Ya, Bu. Berarti kamu anak kurang aduan. Gentenan. Wong kok tak walik sepisan eces ben semaput. Ayo kowe unyile aku mboke. Sepatu go ngaplok wong.
pulang jam berapa? Jam 12. Kenapa jam 3 baru datang? Saya langsung ke dapur membantu ibu mencuci piring sama gelas. Oh, ini bantu ibu nyuci piring karo gelas. Ya, Bu. Nak ngono ya iso. Unyil, Saya, Bu. kamu dari mana, Nak? Sekolah. Pulang sekolah jam berapa? Jam 12. Mengapa jam sore kamu baru pulang? Jam 3 sore kamu baru pulang? Saya langsung ke dapur membantu ibu. Saya mencuci piring sama gelas. Oh, yang mencuci piring sama gelas kamu, Nak? Ya, Bu. Berarti piring sama gelas pecah kue mecah loh ya. Panas tenang. Males Kowe aja ora loro kowe. Muati kowe. Ayo kowe nyileh. Sepuisan ora. Yes, mantap. Apa, Bu? Dari mana? Sekolah. Kenapa jam 3 sore baru datang? Lah saya langsung ke dapur membantu ibu mencuci piring sama gelas. Oh, kalau begitu yang mencuci piring sama gelas kamu. Iya, Bu. Kenapa piring sama gelas kok pecah? Nyuci apa rusak? Loh, sudah saya belikan lagi ya, Bu. Wes ditukokno nah. Kowe tak tukokno Nak ngono ya iso. Kusin, Saya, Bu. kodi kowe. Sekolah Mulai sekolah jam piro? jam 12. Kenang apa jam 3 lagi mulai? Aku wis ning pawon opo ngewangi ibu, isa-isa piring karo gelas. Oh, sing isa-isa piring karo gelas kowe. Bu. Berarti piring karo gelas pecah kowe mecahno ya? Wis tak tukono nek kok buta tukono anyar-anyar. Wis tuku anyar ngono lho buta tukono nek kae joli. Kowe wis mbok tukokno anyar. Ya, Bu. Nak ngono kowe nyolong duit ibu ya, ha? Nak kurang Modal sepisan iki nek iso males ah. Wong kok suwe-suwe jarak kecekel ah. Dari mana, Nil? Sekolah, Bu. Kenapa jam 3 sore baru datang? Aku langsung neng pawon Lapo? bantu ibu mencuci piring sekaro gelas. Saya piring karo gelas kowe. Neng apa piring karo gelas kok pecah? Nyuci apa rusak kowe? Tak ijoli anyar tak tukokno anyar, Bu. Mbok joli. Kowe sing tuku anyar-anyar, nek ngono cetok kowe nyolong duwe ibu kowe. Ora, Lah kok ora duwe kondi? duit tabungan sekolah, Rek. Duwe kondi. Duwe kondi. Tabungan, Rek. Anjen aku yo ora iso males kok. Nah, kowe ape males gak aja iki ya. Lah kapan? Gak sesuk. Sesuk nimbul ning endi deh mbok kon males. Pokoke sing ketoprak ndi ana dimeloki. Anjen yo ngene iki kena kanggo contoh wong nek bodho kuwi dadi pangane wong pinter. Dadi mulane ngelingke karo masyarakat desa kene yen duweni anak aja nganti wuta sastra lan wuta aksara. Yen umur 6 tahun ndang didaftarke ning panti pewulangan tegese nang sekolahan. Dadi yo luwih-luwih sing dadi wong pinter aja sok seneng ngakali lan ngapusi sing bodho. Nek bisa malah menehi contoh karo sing bodho-bodho. Heeh. Malah cerewet anu tak kowe lho. Kita cilikno. Coba. Erita Son Sitim syuting Prum Puri Baru. Oh, iki saka sing nyuting Mas syuting Erik ya. Erita. Oh, Erita penyuting saka Prum Puri Baru. Karo meneh iki diumum-umumno pesene saka Mbah Giyanto. Mbok menawa ki rezekine penonton ya masyarakat kene khususnya tamu undangan sing saka ado-ado aja lali engko bengi togele 9304. Tok, piye mau? 9304. Mulane sing duwe pulpen dicatet engko diotak-atik mbok menawa do duwe rezeki ning ya tak suwunke marang panguwasaning Gusti Allah supaya masyarakat kene ya tamune ya sing kagungan kersa cepak rezekine, cepak jodone
ado bilaine panjang yuswane. Allahumma Amin. kepada Alah kepada matur nuwun buat Mas Singgek dan dan kawan-kawan Mas Kancil dari Ereksta Shooting turut mendukung ketoprak Sri Kencana Jaya selamanya. Amin. Ya robbal alamin. Erta Shooting kerja bareng dengan Sri Kencana Budaya didukung Tamaran Rekod Semarang. Alamat Erta Shooting Perum Puri Baru Pati. Minta lagu Istri Setia Mabuk Janda Bang Toyib. Engko diaturi. Sing kuwi kowe nganggo musik wong lagune dangdut kabeh. musik. Ayo ya ana musike mengko bengi diaturi. Ya ta? Ya wis kuwi lagune Tak tombol. gawan ngono. Awas nanti malam pesan Mbah Gianto nomor 0000 9304. Sapa sing tuku iki? Insyaallah entuk. Nganggo insyaallah. Kowe kan muridé Kanjeng Sunan Kalijaga. Insyaallah. Ora mudhun kowe. Wong iki watake wong Sundon nek nganggo insyaallah barang. Sudan apa? Lah mbah sing ro sapa? Ki istri setia mabuk janda ki sing nyanyi kudune wong wedok. Aku diamuk iko lho. Piye? Cel ngono. Bang Toyib. Iki sing nyanyi wong wedok-wedok tok diganti dangdute. Ayo. Sing durung metu mau ya ta Mister Mendem. Hari ini akan membawakan lagu yang berjudul Mister Mendem. Mister Mendem. Wek matamu ngono. Kasihan no. Para hadirin pada siang malam ini. Inilah bajingan. Lapo disiano malah ngenang ini. Action. Iku petinju goblok e lho. Saya menampilkan artis dari Ibu Kota Jakarta. Inilah Sumanto. Salah ya, aku buat dalali kolor hijau. Lagu yang pertama saya tujukan rekan-rekan kami Terutama untuk Bapak Ibu yang punya kerja dan yang dikitankan dan terkhusus untuk tamu undangan dan masyarakat desa sini. Betul.